Monggo Mas. Ayo yo. Bu Eva kuwi Bu Eva jenenge Eva. Bu Eva. Wah. Kowe kok gugu lho? Kok gugu opo? Bu Eva. Ya apa sih? Dek, seluruh pasukan ini nanti satu pupuh hadap kanan jalan sowan wonten Pak Haji Lasimin. Nano. Untuk selanjutnya dari keluarga besar Pak Miso Kabupaten Tangerang untuk silakan foto bersama dengan kedua mempelai. Nano. Yo. Mugianto berkahing iki. Juragane bakso Petruk monggo bose. Yang mana Pak Nok? Sing ayu ki mesti. Bos Petruk Calim. Calim. Bu besar monggo. Bu besar. Pak Nok, kok aku belum dikenali sama Ibu besar? Mbak Citris saking Tangerang mengke kelanganane lagune Tembang Kangen. Nano. Mugianto berkahing iki.
lestari. Pak Haji, dedek belum. Pak Haji, dalam derek. Alhamdulillah. Terima kasih semangat Yes. Pak Haji, berkah. Teman-teman semua, menikah langsung diatur ke lali janjine Pak Haji Tri saking Tangerang. Antri turun. Salah kuntur yo. Monggo para tamu, Bapak. Nggih. Ayo. Dari keluarga besar Pak Kumas, monggo ditunggu. Ini Monggo, tamunya Gus Pak Petro. Haji luar biasa. Monggo Bapak langsung saja memberikan selamatnya. Yuk. Mugianto berkahing witi. Mas Petro, monggo bosku. Mas Petro, Bu Besar, Mbak Citra semoga. Mas Nardi pakai. Mas Fadli, monggo. Jogja Solo ali janjine kowe aja neng awang mangu ayai hop ande Ayo, Mas Fadli. srege kene ono kene aku nunggu kowe ora Bu Besar apa Haji? Hai sih. Ae piye? Sabar. Mas Fadli HEC. HEC. AE. Ya. AE. Ape Mas Fadrin? Nah. Juragane daging ciputat yalah ya Allah. Nano. Ayo Mas Fadrin. Jan-jan. Janjane kowe ning endi? Janganku Ayo.
salam saka keluarga besar Pak Miso Tangerang Selatan. Tangerang Selatannya mana? Ciputat. Ciputat. Saiki haene sing abang. Bos daging kuwi Mas Padri wi. Oh, bos daging. Heeh. Dari Ciputat. Pengusaha muda sukses. Iki bos muda Tenang. iki. Loh, mas sampe kok dedeknya nyapo sih? Iya gemeteran aku. Lah enggak diapa-apakno lho. Mas Fajrin, biasanya lagumu bojo loro. Ora saiki. Saiki lali janjine no. Yo, Dek Rizka, janjane Dek. Janjine. Oh iya, Dek. Yo Mas. lanjut. Janjane komeneng. Hae. Gelagatmu cacak nyukri caci. Aduh. Haji Tris, pimpinan Pak Miso Tangerang Selatan. Pak Haji. Pak Haji, ayo. Nah, ya panggang rogoh toh. Pak Haji. Ayo sisi Mbak. Ini Mbak. Nuwun Pak Haji. Matur suwun Haji. Ya lo Pak Haji, gantenge. Alah, Hae ini ora, kene rombongane iki. Meneh. Oh ya, hae kene. Ayo Haji. Ki bendahara Pak Miso Tangsel. Siap. Assalamualaikum. Hae. Mbak, hae Mbak. Ini Mbak. Rasa. Sini. Pak Haji Daryanto. Haji Daryanto Hae, Deriska, sini belum loh sebelahnya. Mas Ian. Masya Allah. Mas Ian, bos Kelapa 2, bakso. Bu besar HM. Ada lagi nggak ini? Ada Mas Agus. Bu besar. Mas Agus, bos fotokopi, kene, ayo. Ojo sini, ayo. HM besar. Ayo, ojo sini. Hae, kok isin aku. Aku kenal kabeh soalnya. Mas Agus. Ayo, Mas Agus. Kowe kok saiki dadi maklar saweran lho. Mas, wis nyampe tekan bubar. Pak Agus. Mas Agus, hae. Ya Allah. Amit nggih Pak Agus. Oh tadi udah. Iki eneh. Wah kompor iki. Bu besar. Ya Allah, Masya Allah, tabarakallah. Dari tadi tuh aku terkesima sama Bu besar ini. Ya Allah, cantiknya. Dari kejauhan kayak hati. Bu besar dari mana Pak? Depok. Dari Depok. Masya Allah, tabarakallah. Ngapunten ibuku sayang, menika lek ken ngemis niku jan pinter-pinter banget kok. Niki lho.
Hae, Ya Allah, Bu. Tabarakallah. Matur suwun. Semoga ditambah rezekine. Sehat selalu. Berkah Bu Enge. Ya Allah, Bu besar ayune. Kandani, sudah terlihat dari 1 kilo tuh udah kelihatan kecantikannya. Yang balik meneh. Budi, kok ngerti belum Budi? Janjane kowe ning Atur Bapak Haji Sandimen saking Cikarang. Ikut Cikarang. Mas Supri, Sirawo Masku. Komandanku Supri saking Seragen. Sirawo. Bapak Haji Sandimen saking Depok Cikarang. Bakso Petro, monggo. Monggo kita panggilkan Pak Miso Cikarang. Monggo Mas. Monggo Pak Supri, dipun tego Batur Mas Adimin. Pak Supri Seragen. Kondo jroning bebrayan akeh ing panggoda di mana bebasan wanci panglo tanpa ober beteng dedet kang rino sombak ewang mas jelas nada
kaya wong kelangan bentuk dalak-dalak wegasane bingung. Niki rombonganipun Pak Miso Cikarang pun. Ayo Bos Pri. Monggo. Mas Pri Sragen, Bos Stres Winara. Nggih. Gayang kayak gini Pak Haji Lasimin. Yo Mas Supri, seragene. Tak suwun Lho. bebasan wanci banglo tanpa oper peteng dedek kang inoso masuk ke Pak jelas nada Wekasane bingung. Niki tanduk malih napa boten niki, Pak? Ganti geser-geser. Suwe-suwe kowe bagus-bagus kowe. Ya ora ngono, Dik. Aku ki yo Pak. Senembang kula. Rumah sampe sik Dik apa piye? Lho kok nogel. Lah nggih. Ya masukin. Nggih, lah. Tak suwun. Oke, baik. Tak suwun marang sliramu. Terus kapulan tuhu sesekrik tetep tulus mangkani sliramu. Wah, pengedang apa wae iki pengedang sesekrik sesek 3/4 Wasik kurang sesek eri.
bebasan wanci banglo tanpa obor betang dedet kang iri noso Yuh, gaya kepal Mas. Anyel kula Pak. Dilapi digemateni ngoyo-ngoyo kok sodok. Lah iya. Kendang kuwi lho Mas. Kendang-kendang. Ngegas ae kowe. Sabar. Nah, sabar kok kene lho, sabar iki kene. Sabar kok wisir. Tak suwun sarang sliramu. Ojo lali janji. Tulus agani saben bengi kene tengah dijengklek kok mikir-mikir ono meleset malan kok lah urung pas lho wektune kok ya saka nengah wae nyawang saya Mas, interupsi. Kendangannya atur-atur ini. Dulu tak dulu jreng. Bogel. Kan sing mburi kan mau ngerti, si Erik ngerti. Kendang peludadet ping 16. Lah yo nganggo bobo sik togel, nganggo ancang-ancang nek kaya kuat-kuat to bae. Dek zaman berjuang jor kelingan anak lanang biyen tak openi. Terima kasih. Rasa nyanyi lah rasanya. Wes, sampun ya Pak. Aduh nyanyi kayak gue ngapa aja gelem dibayar. Aja dibayar Pak Jimin. Sing ulang-ulang jengkleng ora penak. Ora kepenak ya Pak nggih. Lho, kapokmu kapan gel? Saiki nek sing protes. Jengklengan ora penak. Ya sampeyan aja sambang. Ayo ora sida nyawer lah. Ora sida. Pak Ji, aja dibayar. Nek kula mboten penak mboten apik MC sijine. Ayo. Moga-moga. Bener. Iki sing paling oke baik. Kurang apa-apa. Delang, ayo. Play. Cek. Sek. Sek sound. Lah niki penak Pak niki Pak. Hei, insyaallah bismillah. Nyon izin ya, Bos. Ping-pingane. Anjay, kita seping tenan. Ping-pingane kok ping-pingan. Tak sepil. MC ini jaluk es. Saben bengi nyawang kepenak ora Pak? Contoh. Kepenak. Mas Bogel contoh. Gue diwai meneng. Mencontohkan Bogel. Kerjani bae lah. Lah nggih, nang ngeten iki penak ya Pak nggih? Penak. Ngaku dangdut Rik. Lah kok ya jembleng ora pas. Sekop. Nah. Sing penak ya. Weh, wae duit sing meneng. Wae duit. Oke baik. Apa? Sing dhuwur. Oke, agar ora penak jaluk maning duite. Hei, anca-anca kene lho. Anca-anca kene. Rasa aku dhuwur sak tenang no pikirmu. Oke baik. Restorannya Dik. Iya Rene.
Ada pengar. Ini Pak Surong. Masya Allah, Masya Allah. Bocah dapur sih gampang. Yen memajang Asik. Pae sawah among nganggo Alah. jano rokok rene jano barang sekepen nganggo kuning dijeblengke. Baleni. Karo plumbo ya. Urung kok. Oh, sik urung to ri, urung. Saya kata lu nyok. Pengendange ngene. Pengendange ngene, Pak. Pengendang tutus setel aku kok iki melu sekolah ras yo. Nggih. Baleni ae, Pak. Iya. Inu maning Banyu. Sing tenanan iki dibayar ya, Pak ya. Aja ngisin-ngisin ya. Pak bayar meleh, Pak. Ken kesane serius, Pak. Oke, Waiman. Siap. Kel. Halo. Ayo sing bener lah. Wis sore. Niki suka nih, Pak. Aku reok. Wis terserah Rika, Ayo, penting ayo, aja ayo. mendem. Engko ngel. Ayo reok dalang. Weleng caleng. Ayo, Pak. Bogel. Dalang kayak apa? Ayo. Mendem ge. Salto. Aduh, hebat. Duwe ikon-ikon kok ya nurut men. Salto. Telu, salto ping telu. Terus. Lagi. Siji ben awet. Terus. Lagi. Mas. Loro-loro. Ben awet. Kenawet. Masalah sampai maghrib. Gimana yo? Ya, loro-loro. Telu. Pinteran. Golet mangsa pinteran. Kene gel. Mana gel? Oh, pinteran ya. Ya, terus gel. Seluruh. Terus. Aja balik. Ngana mang jaba. Mang balik aja balik. Ngana golet.
Wis. Dinumi. Oh yang ana. Golet maning. Oh, golet maning. Hei, rusak. Wah, ngerusak kae. Ngerusak kae. Reoke nyasar. Pawange. Penimbule goleti penimbule. Kae ngerusak. Penimbule goleti. Wis. Nah, wis kono bae lah. Woi. Marem sikile. Wis penimbule langka maning las. Aduh, golet. Buka ki apa gue? Ajang rogoi. Ajang rogoi gue buka ki bae. Wis lah. Wis kesel. Siapa nih? Wis. Wis sampai gunung. Dah. Oh. Penimbule wis ilang. Wis. Henti. Anak haji kaya ngene haji apa? Henti anak haji lho. Iya. Langsung sampai dulu ya. Ayo baku mas. Bagus, joget. Monggo Bos Raswan.
Sembah nuwun. Mangke Pak Haji Gino ngersakan manis. Nggih sadangunipun perahu layar nggih Bapak Haji Gino nggih. Nika dipun lajengaken perahu layar. Pakku, saya Pakku Mas, paguyuban keluarga Banyu Mas. Ngene. Bos Menir mungkin apa nyekar piyambak. Siap. Sekar bisa
karo mesem guyu ngilangake rasa lumrah lesu adiknya Wilmas jebul wisore witi kelopo kadon ngabes manis masih ayo kane beci bali wae belas manis esu monggo Pak Sugito Pak Sadiman rambut gawe Pak Sadiman monggo kantor Pak Sugito monggo ya Rizka monggo Pak Sugito monggo Pak Setu Bos Bandung Pak Sugito monggo Pak Supri monggo monggo Pak Sugito siap manis dek kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis semesem ngungkul madu saya bisa ngruntuhke jantungku wah bose besar cocok asik jelas nada manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem ngungkul madu saya bisa ngruntuhke jantungku masuk ini tenang lara asmara masih res aduh dek gulane Jawa kowe jamanes dasare prasaja Pak Sadimen
Pak Supri ya. Bos Pri. Supri ya. Kiai Sragen. Siap, Bun. Angger Sragen ngono iki Oke, modelan. Bun. Iki Bos Supri, iki Oke, Bos. Bun. Hah? Oh niki. Oh ngoten. Main api sih. Masih menika rondo Pak Mang Dianu mawon. Iki Mang pilih. Maksudnya mana? Aku ya sanggil parent Bun iki, Bun. Asik. Monggo. Oke, sama Wak. Aku ngerti. Dipun lajengaken tetes sing tresno Bos Supri yo. Iki sik Bos Supri meneh. Wis. Siap, Bun. Tetes sing tresno siap, Bun. Saking Ayo lanjut. Saking Pak Tino Tangerang monggo Pak Tino. Tangerang monggo. Jelas tanda. Segera begitu Pak Piso Kota Bekasi. Bapak Marianto, Pak SBY, Bapak Haji Widodo, Pak Sobumis Group, Pak Piso Depo, Bapak Haji Suparjo, Pak Suarjo. Yen sinawang ana netra apa wonge sing ana tresno janur kuning lengko-lengko sapa wonge sing nandang uyuh
Yanti monggo Bu Haji Yanti. Niki lagu. Bu Haji Yanti. Monggo Bu Haji. Bakso stres monggo. Tresno Bu Haji Nani, Bu Sandimin. Najan aku wong ora nduwe. Bos bener Tangerang. Monggo Bos. Bos Menir, monggo Bos Menir. Bos bener. Ayo. Pae dereng lho, Pak. Demi ungker. Ungker. Yen sinawang ana netra. Tare Paji. Sing lanang tresno. Janur kuning lengko-lengko. Sapa wonge sing kadang guyu. Pripun Pak Supri? Tak hake meneh. Wis jane. Telaske nggih. Yo. Tresno iki ana gantian bos. Sebenarnya Bos Supri. Bu Haji Yanti sama Bu Haji Nani. Bos Min, monggo Bos Min.